Iya iya nduk, tak panggestoni yo nggih. Tak sangoni lenga kayu gabuk yo nduk. Wedinipun lenga saka tembung leng-lango, kula nek sing siji menteleng sing siji gendang lunga yo nduk. Lungane aja adoh-adoh cukup mlebu kamar. Padu nek ning kamar, padu tegese ora tukaran, padu kuwi sikil papat didu. Ben bapak nek ndang duwe putu yo nggih. Sing angka loro kayu nduk saka tembung kolanyu yen sing siji teka sing siji gendang guyu ya nduk iki tugasmu nggih kok garwamu Alfian iki teka nyambut gawe kowe wong wedok ning omah yen bojone teka kudu mosa mesem guyang guyu awit ana tetembungan baiti janati rumahku adalah surgaku guyang guyu